Salam bahagia kembali buat Ayah Sekar, Sing Beceleng, Mamai Memes, Nok Alika, Mama Oji, Mama Rahma, Nok Binda, Mamai Mila, Bong Parian, dipersilakan kembali buat Bapak Alvin, Sing Besi, Mbak Putra, Mama Geral, Bos Aspal. Disayang orang dilelara ia sun kawin karo sira. Mimi Ayang, Bunda Cara, Mama Mira. Dimanja orang disengiti ia lawase rumah tangga. Yen arep nili dunya lagi pengen aja gelem karo kita. Yen arep nili genteng lagi pengen nang apa ning kita gelem. Tutu wong sugi sendu wong ganteng nang apa sira gelem. Ayah Sekar yang punya celeng kembali buat Mama Alvin, buat Mama Geral, Bos Aspal, Mimi Ayang, buat Mama Memes, buat pemuda jaga, para pemuda putang, terkasih. Kita wong marap mlaku ning dalan kecipratan. Nganggo sedan bos mangka cuma gawa badan kepanasan ke udanan. Kesuwun bos mangka, bos mangka kesuwun kakek Mama Alika. Nanging harga diri wong lanang singga dilati jan cuma andon ning umai sirat ora sudi yen ati sunti lelara. Nyata terang-terangan ning kamar wong ngoroan kita kudu pegatan najan metu awak abang. Dimanja orang dilelara ia lawase rumah tangga. Yen arep milih dunia lagi pengen aja gelem karo kita. Yen arep milih ganteng lagi pengen nang apa ning kita gelem. Dudu wong sugi sendudu wong ganteng nang apa sira gelem. Ape Sekar yang punya celeng para Bapak Geral, Bapak Dira, Bunda Zahra, ini Ayang, para Asanut, Singgah Pakan Baru, Bapak Mila, Mama Dinda. Kita wong marah melaku ning dalan kecipratan. Orang nganggo sedan cuma gawa badan kepanasan keudanan. Ayah
Ayah Sekar. Nanging harga diri wong lanang sing dadi laki, najan cuma andon ning omahe sirah, ora sudi yen ati sun dilelara. Nyata terang-terangan ning kamar wong loroan, kita kudu pegatan najan metu awak abang. Disayang ora disengiti ia, lawas rumah tangga yen arep milih dunia, lagi pengen aja gelem karo kita. Yen arep milih ganteng, lagi pengen nang apa ning kita gelem. Oh, duduwo sugi sendudung ganteng, nang apa sira gelem.